Ora ge sandal kok. Bali oh. Heeh. Alah. Moro-moro jaluk-jaluk. Amet gimana? Ngalah. Kok yo melu lho. Ngawak murah sandalan kok. Heeh. Lha ki to Mbak Yayu. Halo. Nglucus. Etok-etoke ewang-ewang Bapak Sarno lho niku. Bake dolan. Traveling lho. Lah ya kayak bapak nandur aku turut kene. Malah traveling. Lah kuwi nduk arek ya teko kene lho. Kok ya dijak kuwi. Indah banget pemandangannya ini. Wih. Wah, di sini laut selatan juga kelihatan ya teman-teman itu. Iki kok enek dalan ki liwate ngendi to? Liwate ngendi ya kok kidul? Kok kidul apa kok lor awakmu ngene, Bang? Apa ndak angel dalane ngalor ana? Tapi lek pas ndak udan ndak angel. Joke mae tutut. Oke, udah dulu teman-teman.
Sampai jumpa lagi di video selanjutnya. Terima kasih.